jagat Sangyang Binatara. Enanggonku ngupaya mangun Diwangsa. Enanggonku ngupaya Bagong. Iki diadang ora panggling munyuk saka nggoning dempok pertapan Kendali Sada Prabancana. Yo aja ana paran Jaya Cirata. Aja ana paran Bambang Tirtanata. Apa sumedyamu mbelani karo mangun Diwangsa? Apa sumedyamu mbelani karo jomblo? Umpama mangun Diwangsa iku ora tak belani. Mangun Diwangsa iku mantune guruku Kyai Semar. Mantune guruku Kyai Semar. Wani kon musuh Jaya Cirata. Kon munyuk mung siji. Tak biyong prajurit Sata Kurawa. Urip durung para tamtu mati sing mesti Prabancana sumingkira. Aja adat-adati lakuning Sata Kurawa. Sumingkira mundak tak peloncot buntutmu. Iladialah Jaya Cirata ngabani Prabancana sekepenakmu dhewe. Ya sida tak obrak-abrik prajurit Sata Kurawa. Wah, kaparat mara tangan babi alas.
Para boncana ora kena dipapak rendhakaning sesami-sami. Ayo maju bar dibiyong-boyong menjangan mati. Ayo maju bareng, ayo maju bareng, ayo maju.
dilepasi pusaka kanca. Dilepasi pusaka kanca.
man kuni boten ngoten dika niku wau mlampah lonjong mimis menika wonten menapa man lho badhe dika niku kok wonten kecape man badhe dika babalado lawang gedhe getih elek ae boten ngoten dika niki kenging napa man dika niki kenging menapa sliramu iku mang ora weruh angger kula kok mboten ngertos menapa-menapa man lah iki mangsa ta Kurawa kabeh arep ngalapati karo mangundi wangsa lah iki mangundi wangsa iku ditulungi karo pendhita saka Dempok Pertapan Kendali Sodo Anoman tobat 23 nggih man Prabancana niku lak 23 nggih man maju ya dur maju tandingana Prabancana ora ana gegeduking Pandhawa iku kejaba Aryasena ora ana gegeduking Kurawa iku kejaba sliramu mula maju ya dur nggih boten wonten gegeduking para Pandhawa niku Bratasena boten wonten gegeduking Sata Kurawa niki kula pun Dursasana kula kalian Sena wonten pundi papan panggonan niku pun gayepukan man nanging dika tumon kula menang kalian Sena niku omongku gak keliru ta omongmu iku ora keliru ta Dur lho langge dika niku lho mboten dika niku lho tumon aku lho menang kalian Sena niku lho wonten papan panggonan kemawon niku lho dika niku lho tumon kula niku ben gayepukan kalian Sena niku napa dika tumon kula menang kalian Sena diapurane arek kaya apa maju ya Dur maju sliramu iku lak tau diwejang karo gurumu Resiwara Bismana Dempok Pertapan Talkanda kono nggih kula nate diwejang kalian Resiwara Bisma aji metik pari man oh dudu iku nggih iku lak mboyong Mbok Sri teka nggoning Ora-Ramba digawa menyang omah ilmu perang Dur ilmu perang sliramu lak tau diwejang aji karo gurumu Wara Bisma ya Dur nggih kula nate diwejang aji gelap ngampar man lho ya iku lho nggih Dur rapalen ya nak rapalen maju Dur tandingana Prabancana menang taira lah nek sliramu ngrapal aji gelap ngampar kok rapal aji gelap ngampar menang taira Dur kon karo Prabancana nggih kula rapaling aji gelap ngampar kula tak ambyur wonten ing peryudan kula rapali aji gelap ngampar mah niat ingsun mata ajiku gelap ngampar aku nek segu kaya gluduk nek petak kaya bledek yen mlaku kaya Gandrewa Sewu goro ananku glongsong nenggala dadaku watu kamloso singa deleng singa dulu singa deleng singa dulu sapa sing tak petak luluh dadi banyu klimbrek Dursasana aja kok petak dhisik nak engko nglimbrek susah gak tangi sing nggo omah gendeng tawek katik ngomong nglimbrek barang Dursasana jajal maju ya nggih la engko tandingana Prabancana apesmu musuh
Dursasana le mati merga Dursasana Brabancana. Jagat Sang Hyang Binathara ora ngarani salah sawijining utusan saka nggoning kraton Ngastina. Patih Sengkuni uga utusan saka nggoning kelurahan Karangtumaritis. Mangundi Wangsa, aja kok terus-terus nanggonmu Pancakara. Jajal iki sawana menyang ngarsaku kene. Iki bakal aku sing menehi keputusan. Oh nggih. Oh nggih. Gusti. Jagat Sang Hyang Binathara ora ngalani salah sawijining utusan saka nggoning kelurahan Karangtumaritis Mangundi Wangsa, uga utusan saka nggoning kraton Ngastina Arya Sengkuni. Nggih Gusti, nimbali kula pun Sengkuni. Nggih, nimbali kula pun jomblo Ndara. Lah iki mang aku mlebu menyang nggoning keputren Guwa Kencana. Putriku ni Dewi Wara Hindarti tak tari. Lah iki ana penglamaran rong perkara. Sing siji penglamaran saka nggoning kelurahan Karangtumaritis, penglamaran ning Kyai Semar. Lah sing siji penglamaran saka nggoning kraton Ngastina, penglamaraning Prabu Duryudana Patih Sengkuni. Lah iki mang putriku banjur
matur ora ngarani salah sawijining utusan sinten kemawon sing saged menehi bebono angka setunggal menika cukuretnaning jagat ingkang angka kalih menika petetan Sekar Sadaraina. Lah menika sinten kemawon menawi beto bebono saged boyong kula ni Dewi Wara Hindarti. Oh nggih. Para tamtu Angger Prabu Duryudana menika saged boyong nyupuretnaning jagat kalian petetan Sekar Sadaraina. Lah pinten regine nyupuretnaning jagat kalian Sekar Sadaraina. Lah menika putra kula Duryudana menika swijining ratu ingkang berbondo bantu sugih pahlawan. Aduh, ya apa jomblo? Nggih, Dukandara. Lah jalukane Hindarti angele kaya ngono, Ndara. Wis matura menyang wong tuamu Kiai Semar, mosok Buduwa Kiai Semar. Oh nggih, mangke kula bakal matur menyang Kiai Semar sinten kemawon saged menehi bebono cukuretnaning jagat kalian Sekar Sadaraina. Nggih, kula mangke bakal matur dhateng Angger Prabu Duryudana. Ya, yen kaya mangkono baliya sliramu sekarone baliya menyang kraton Ngastina uga baliya menyang kelurahan Klampis Ireng aja bali menyang kraton Guwa Kencana menawa orang nggawa bebono sing dikarepna putriku Hindarti. Satriya rong perkara. Oh nggih, nggih Gusti. Jagat Sangjang Binatara kaya apa Bagong kaya apa Mblok nggih. Lah niki wau Ni Dewi Wara Hindarti niku nyuwun bebono sinten kemawon saged boyong Ni Dewi Wara Hindarti nanging kedah beto sasran nomor setunggal niku cukuretnaning jagat nomor kalih Sekar Sadaraina. Wadialalai kula pusaka kadewan kabeh manggon ana nggoning kayangan Suralaya. Lah tapi mosok Buduwa guruku Kiai Semar saiki sewang-sewangan lho. Aku tak menyang kraton Ngamarta pirang-pirang dina iki tak sawang peteng dedeg lelimengan jejumput irung. Kira-kira ana kedadian apa ana nggoning kraton Ngamarta? Sliramu baliya menyang nggoning kelurahan Klampis Ireng aturno kedadian bebono sing dikarepno Hindarti menyang wong tuamu Kiai Semar guru kula. Oh nggih. Dados niki mangke sewang-sewangan jenengan kondur dateng
Kraton Ngamarta kula tak kondur dhateng kelurahan Klampis Ireng ngoten Andara. Iya Joblo, ayo yen kaya mangkono sewang-sewangan Joblo. Boten anyorosaken mangun di wangsa ingkang sumedya mangkat dhateng kelurahan Karangtumaritis ngaturaken kedadosan wonten kraton Guwa Kencana bilih Ni Dewi Wara Hindarsni kersa dipalakrama nanging nyuwun bebana Jupu retnaning jagat kaliyan Sekar Sadaraina gantos ingkang winuwus anyrosaken wonten negari Ngamarta ya negari Nendraprasta sinten ingkang ngrenggani wonten negari Ngamarta ana Prajeka Suradranawa prambataning kayu palwaka sudi paring nama gancang paring juluk ingkang ngrenggani wonten negari Ngamarta jejuluk Sinuwun Kuntadewa ya Sang Hyang Darma Wangsa
Wijokan kaya Sang Yudhistira ugi kasowanen ingkang panengahing Pandhawa Arya Janaka ya Rejuna ya Sang Parto Margana Indratanaya Janawisuta ugi kasowanan tamu mijil saking negari Diwarawati ya Diwaraka Sri Nalendra Bathara Kresna ya Padmanaba Danardana ugi Janar Bahwana ugi kasowanan kelawan wong gedhe dhuwur blengah-blengah dhuwuring serandu bobok gumala capang sekepel sisik godhek simbar wong wang nyomalang kuku nyobangsir wong jegureng ora medeni wong lemes kena kanggo tali wong lemes kena kanggo pikulan wong kaku kena kanggo tali yakti menika pinaringan asma Bratasena Bima Sena Jodipati tunggul ing pawenang Jaya Ngaloka Kasumayuda Wahyu Denda Bayu Putra Ganda Wastramaja dening ingkang wonten sengandhaping Arya Sena atmajaning Arya Sena ingkang patutan kelawan Dewi Wara Arimbi Adipati alit ing Pringgondani Kaki Prabu Gatotkaca ya Jabang Tetuka ya Abri Wikata Perang ingkang rayu ngaturaken salam perang nggih Yai Sinuwun ingkang rayi Sinuwun Kuntadewa ngaturaken sungkem pangabekti kula Kakang. Oh nggih Yai Sinuwun. Sungkem bekti panjenengan kula tampi dening asta kekalih Yai Sinuwun ingkang rayi Rejuna werang ngaturaken
sungkem pangabekti kula mugi punjuk dumawah wonten ngarsa dalem Kakang Nalendra Bathara Kresna. Kaya dening kaipenipun Kakang Rejuna, ya De, tak trima kanthi bungaing pamikir, tak trima kanthi legawane panggalih mangkunu Rejuna. Pangestawanipun Kakang enggal ditampanano Yai inggih sewu kapundi werang. Kula tramyasta kula kekalih mugi dados jimat kula gesang wonten alam bebrayan mriki. Jeliteng kakakku kang mendeng-mendeng kaya juwet mateng. Adikmu Sena ngaturna sungkem baktiku menyang panjenenganamu jeliteng kakakku. Sena, yo ojo no paran jeliteng kakakku. Yo Yayi, sungkem pangabekti para tak trima kanthi bungaing pamikir, tak trima kanthi legawane panggalih mangkunu ingkang putra wayah Gatotkaca ngaturaken sungkem bekti kula. Oh iya Gatotkaca, sungkem bektimu tak trima kanthi bungaing pamikir kejawi saking menika werang. Napa wonten kaperluan langkung wigatos panjenengan ngantos sowan dhateng kraton Ngamarta mriki werang. Oh inggih Yai, ngaten nggih Yai sinuwun. Mila kula tebih saking negari Diwarawati ngantos sowan dhateng kraton Ngamarta. Ingkang raka badhe ngaturaken kedadosan ingkang secandra kang kepungkur Yai. Inggih lajeng wonten kedadosan menapa werang? Secandra kang kepungkur wonten kedadosan wonten kraton Diwarawati jimat pusaka cakra mahagilingan menika ical saking gedhong pusaka Yai. Lho, jimat kelima sada uga ical saking gedhong pusaka kraton Ngamarta. Kyai Saruta mugi ical saking kasatriyan Madukara werang. Waduh. Lah ana kedaden kang semene Yai. Lah netepno ana jimating pun Kakang jimat Pancakaki ora ana sing mundhut pusaka Kyai Saruta apa jamus kelima sada uga pusaka cakra iku kejaba mangun diwangsa. Kejaba Bagong Yai. Ila dados ingkang nyidra jamus kelima sada cakra uga Sarutama menika mangun diwangsa. Oh inggih Yai sinuwun. Jeliteng kakak adikmu Sena arep urun-urun rembug jeliteng kakakku. Ya matura napa Sena? Saka rumangsaku sak jek jumblek mangun diwangsa iku ora tau njupuk. Sak jek jumblek mangun diwangsa iku ora tau pek pinik barang liyan. Kira-kira gak kliru adem. Anggonmu ndelok jimat Pancakaki ku ora kliru. Lantaran sak jek jumblek mangun diwangsa iku ora gelem pek pinik barang liyan. Lah tapi netepno jimat Pancakaki ku kaya ngono iku Sena. Netepno jimat Pancakaki ku kaya ngono, ora ana liya sing mundhut pusaka cakra jamus kelima sada uga Kyai Sarutama iku mangun diwangsa. Aku moh ora magepokan karo para Yai. Aku moh ora magepokan karo para Adi Rejuna. Inggih nimbali ingkang rayi Rejuna werang. Uga keponakku si Gatotkaca. Inggih. Wo nimbali ingkang putra Gatotkaca. Ayo ditoleki ana ngendi
ananing mangundi wangsa. Ayo ditakokno ana ngendi papan padununganing Jamus Kalimasada Pusaka Cakra Kyai Sarutama. Ayo didoleki mangundi wangsa kok gawe apa jomblo pusaka tindhing kraton Diwarawati jomblo. Gantosha kang kawursita boten anyerosaken Gatotkaca ingkang upaya mangundi wangsa ugi boten anyerosaken Arya Janaka ingkang upaya mangundi wangsa gantos ingkang winuwus anyerosaken wonten lebeting Pendhapa Kelurahan Karang Tumaritis Nayantaka Bujagati kekalih Kyai Semar kelawan mangundi wangsa ingkang sumedya rerumpakan baga apa manunguru rene ayo omong-omongan ana nggoning Pendhapa Kelurahan Karang Tumaritis kene sajak kok beda karo padatan kang wis klakon le. Oh iya Mas. Yen liwat aku kelingan kok bakae piyen tak goreng ning ngecek gak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang
ngono. Awakmu karo aku le tinimbalan nyemar ana nggoning dusun Jurang Sari kene iki tinimbalan dening Bapak Kepala Desa Sudarmaji dalam acara Walimatul Urus le. Oh iya man, kemantenan yo man. Lah iki kemantenan iki nyetak putu man. Oh iya. Lah anggoning nganakno Walimatul Urus muga kemanten sekarone Mbak Bintang dalah ingkang garwa bisa dadi kemanten sing runtut kaya dening Mimi Amintuna berbahagia sampai tua. Mugi enggal diparingi momongan nggih. Muga diparingi momongan kakung dadiya anak sing soleh. Muga diparingi momongan putri dadi anak sing solihah. Oh iya man. Lagi ngaturno gung panuwun lho man. Rika karo aku iki nimbalan nyemar ana nggoning dusun Jurang Sari kene. Tinimbalan dening Bapak Kepala Desa Pak Sudarmaji, yoga Pak Kepala Desa Godhong. Lah iki ngaturno gung panuwun menyang panjenengane Bapak Polo, Pak Udin, Bapak Solid. Oh iya. Lah iku diterusno nggoning ngaturno gung panuwun de. Lah iki ana sasi Sawal iki isih sasi anu le riyaya kasarane rembug. Lawakmu karo aku iki sekarone uga serombongan le ngaturno minal aidin wal faizin le. Mohon maaf lahir dan batin. Mbok menawa kelupat luputing aku awakmu uga serombongan madya laras ngaturno gung panuwun minal aidin wal faizin isih suasana hari raya Idul Fitri le. Oh iya man, anjene manungsa urip ana alam donya iki panggonane luput lan lali man. Ana dawuh al insanu makhalul khoto'i wan nihyat. Manungsa urip ana alam donya iki ora adoh teka nggoning luput lan lali. Lah mula menawa ana lupat-lupute rika karo aku man uga serombongan madya laras aku makili ngaturno gung panuwun. Njaluk sepura sing akeh man, bekne ana kesalahan sing disengaja atau tidak man. Oh iya le. Lah iki mau lakone panyuwunan le. Lakone iku panyuwunane bapak sing duwe gawe le. Kapanane iku aku di WA
dikongkon milih lakon telu lah iki mang tak pilih lakon iki. Oh iya, dadi iki lakon panyuwunan aman. Iya le. Oh iya, ya dilakoni man wong anjene panyuwunan. Nah tapi umpama lho man, lah nek njaluk lakon iku lak mesti kudune lak ana apa-apane sih man. Lah maksudmu ya mbuh rokok-rokok andalan sak pres paribasane. Kakek-kakekane sliramu iki. Lah iya mbuh rokok-rokok andalan sak pres paribasane iku lak Pak Kades iku lak netepno dawuhe Kanjeng Nabi ya. Sapane wong gelem sedekah balake ilang rezekine teko. Lah ana dawuh as-sedekah tu yatfaul balak ya jarifu rezeki. Sapane wong gelem sedekah balake ilang rezekine teko. Lah iki aku ya gak njaluk lho man. Lah umpama dikeki ngono ya kira-kira ngono ya kakek-kakekane. Kon gak sukan tak karo Pak Kades Bodong. Ben tau nekakno awakmu. Nanggone balik desa saiki kon ditekakno mrene. Oh iya. Wis tak kakek ngomong man. Awak selap bengi lah iki sadurunge ngaturno gong panuwun. Taturi jumeneng sawatara. Oh nggih, Bu Kades nyuwun sholawatan. Ayo dilayani sing sumangat-sumangat nglayani panyuwunane Bu Kades Ibu Hajah. Sopo jenenge Bu Kades iki? Ayo. Ana dawuh sapane wong gelem maca sholawatan sepisanan iku ganjarane 10 kebagusan. Ayo. Ayo, Nduk. Tak aturi singat sing sumangat-sumangat. Mbok semuru-semuru ngene iki nek gawe klambi kuning masalah semuru ngene. Lah iku lak kuning sih iku. Lah jene tak gawe ngono jene iki bengok kabeh. Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad.
panyuwunane Ibu Kades maos sholawat. Oh iya. Ngaturno gong panuwun le menyang panjenengane dulur-dulur saka nggoning Mojosari le. Ngaturno gong panuwun dumateng panjenengane Mas Cing, Mas Raino, Pak Polo, Pak Mudin, Bang Mojar, Mas Santo, Mas Anam, wis dulur Mojosari kabeh kula ngaturno gong panuwun. Hayuh oleh nyembuyung Mas Cing oleh ngenteni arek-arek iku mau anu man. Oleh ngenteni arek-arek bareng tawe ya Mas Cing lari-lari boten semerap gone Mas Cing soalé kula kinten ten gene Pak Kades pinggir dalan. Oh nggih. Kula entenane dinteni sampai jam 3 ada arek-arek wis tekoke. Nah, ngapunten lah arek-arek boten sanjang kula pun kula aturi jujuk kok nggone Mas Cing. Oh iya. Ngaturno gong panuwun rawuhe dulur saka nggoning Sumber Sraya. Pak Polo Wahyudi, Pak Abah Kusmadi, Mas Monot. Rawuhe dulur saka nggoning Karangnongko, Bapak Aladin Serombongan, Bang Mozar. Rawuhe dulur saka nggoning Bang Saleh, Pak Kuwon, Pak Polotoyo, Pak Guru, ket sore mau prosoku munggah nyanyi Pak Guru mang. Oh, si ono. Oh, pun mundur nggih. Rawuhe dulur saka nggoning Tarik Sidoarjo. Bapak Abah Ustadz Said Dalah ingkang putra. Ayo iki tak nyuwun bantuane sindenku. Oh nggih. Lagu oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun, barokahullah, barokahullah. Aku mang padahal guyon lho. Guyon Pak. Iki. Iki anak penyuwunane saka nggoning Bakhtiar Alfi Channel. Lah iki Mbak Idri Godril. Mbak Idri Godril. Cukat cikat kali ya lonjak-lonjak iku ah, wolu-wolu iku ah. Macan kebu kerak, sapi kabel turonggo iku ah. Ayo Mbak Idri. Ayo, iki teko Bakhtiar lho iki Mbak Alfi. Mbak Alfi. Ayo Mbak Idri. Ngadeg dhisik. Iki sing dijaluk iki Mbak Indri, Mbak Rita Koritasari. Nggih, nami kula niku mau Mbak Indri sanes. Mbak Alfi, sinten Mbak Alfi niku ayo. Koncoku sekolah biyen. Kok masih teringat iya di memori. Nek jarene Mojopahit ngono permaisurine siji selire akeh gak apa-apa. Aduh. Kartu lah. Kartu lah Mas. Niki digantos napa niki? Mbak menawi niku Umi sing nyekar, kula sing beso. Iki lagune iku anu ditari Bu Kades bene dereng sare. Oh iya Bu Kades. Pundi Bu Kades niki? Kantos napa niki Bu Kades? Tak. Pun mriku di kantos napa mriku sembarang.
Pripun iki Bu Kades? Kudu Pak Polo ta. Oh, Pak Polo. No, Pak Mudin ya kena kudu ditari Pak Kades Pak kudu ya. Polo. Mriki kalih Bu Polo. Ayo lo. Ya, korek Pak Polo niki. Pripun? Oh iya. Ayo beriku di kantor. Paringi Banyuwangian mawon. Nggih. Rajakan Banyuwangi. Oke.
dilayani kalian Pak Indri Gerajakan Banyuwangi. Ngaturno gong panuwun le rawuhe dulur saka nggoning daleman Kedumpring le. Bapak Bayan serombongan. Rawuhe dulur saka nggoning prajurit kulon Mas Budi serombongan le. Oh iya. Lah iki sinten? Oh, Bapak Soliki. Nggih. Matur sembah nuwun panjenengan kersa ngestreni anggon kula nyemar wonten mriki. Lah iki mari Mbak Indri nglerek sebelah Mbak Indri. Sebelah etane Mbak Indri. Ayo. Mbak Indah. Etan niku pundi to jane Pak Dalang? Niru jenengan Mas Dalang. Lah kono ndi? Mriko niku mburi, nek mriko ngarep. Lah emang tak pikir kono iku etan aku rada bingung nek. Napa tibane mriko niku, Pak? Ler. Oh, kidile kidul. Loh. Kok pada bingung to iki? Aku bingung nek pas aku pikir etan nih mau. Dewe sak kersa jenengan bareng Yeah. apa? Napa? Ayo. Ki nang pundi? Iki mau aku oleh pengrebab mbok nyengek-nyengek kudu ngrintih-ngrintih ngono mbok. Pengrebab niki kemanten anyar rada lawas titik, Pak. Kemanten anyar rada lawas titik. Beyok aku sampai grogi rek direbabi rek. Sampai griming-griming ngoten. Griming-griming. Matur suwun Mas Ardi. Aldi, Pak Dalang. Sapa? Aldi. Oh, lah bagus nek ngarani jare Ardi ngono. Jadi niku bagus sing pelat kaya untunge copot. Bagus wak yo. Bore bagus Kipli iki. Ambek Mas Hendro, matur sembah nuwun kersa nyengkuyung. Iku biasae nderekno pepundenmu Abah Gilar le. Oh iya. Matur suwun Mas Hendro karo Mas Ardi. Ayo ngono, Mbak. Ditari sing duwe gawe. Nggih. Niki mang ana penyuwunan teko Bahtiar Alfi jaluk. Oh, Mbak Rita iki. Mbak Rita Korita niku kali Mbak Lia. Oh iya, ya. Mari ngene penyuwunane Bahtiar Alfi. Kula tak golek penggemar riyen nggih. Oh iya, masuk. Niki Mbak Bile wonten panyuwunan, Pak. Pak Lurah betul. Pak Lurah sing pundi tapi antune Pak Lurah? Pak Lurah, monggo Mbak Bile neji niku lagu napa konten. Nek kula saged nggih kula nikune, nek mboten saged nggih kula mboten nikune. Nikuni pokok. Ampun. Pripun? Mboten wonten? Mboten wonten nggih pun kula lenggah malih. Lah piye lho aku kan sing reken lho, Mbak. Pripun lho, Pak? Napa? Mboten manten kula, wedi jenengan gua mangke. Napa niki? Oh. Pak Mudin? Ini kok sarungan salaran ini? Kayak Sopo gak sampean asine sing dalem? Sinten duwe ada di bayang kita? Maksud? Lah lha apa Pak Mudin dhewe apean jare? Ayo. Anak apa itu? Oh, gubuk asmara. Bulura. Nggih. Napa niki? Payung napa? Payung hitam kalih gubuk asmara. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Monggo Mas. Payung hitam. Panyuwunane sinten, Mbak? Bapak Mudin. Oh, panyuwunane Pak Mudin. Nggih, matur sembah nuwun. Nyuwun napa niku? Nyuwun kula. Oh, lho njaluk sampean. Lah tibane jaluk Pak Mudin tak jaluk dhewe karuan. Ya ampun. Semoga. Mas.
Bang.